menawi lomba sesorah ingkang arif wicaksana. Sedaya guru pembimbing ingkang tansah kula bekteni. Lan sedaya kanca-kanca lomba sesorah tingkat SMP ingkang kula tresnani. Ingkang sepisan sumangga kita sareng-sareng ngucapaken raos puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring rahmat sarta hidayahipun dumateng kita sedaya. Sahingga kita saged makumpal wonten ing adicara lomba sesorah SMP tingkat Kabupaten Purbalingga. Para rawuh ingkang kula hormati. Purbalingga menika salah satunggaling daerah wonten ing Provinsi Jawa Tengah. Kata hasil karya Purbalingga ingkang sampun diakui dening negara ugi ngantos internasional. Salah satunggaling wonten knalpot, idep, lan rambut palsu. Sanese hasil karya Purbalingga ugi wonten pariwisata ingkang saged didatangi saking panggenan wisata ngantos tetediane. Panggenan wisata wonten Purbalingga menika kata nyebutna wisata alam. Keluargane ingkang sampun kawentar inggih menika wonten Owa Bom, Sanggaluri Park, Goa Lawa, Gunung Slamet, wisata kebun stroberi, lan sanes-sanese. Kejawi panggenan wisata, Purbalingga ugi nyebutna wisata tetedian. Salah satunggaling ingkang paling kawentar inggih menika wonten Sroto. Wonten Sroto Bancar, Sroto Kringit, Sroto Isel, lan sanes-sanese. Saliyane Sroto, Purbalingga ugi kathah panganan ingkang langkung eco. Kados tahu kecot, sate blater, gulai melu, buntil, lan ingkang paling seger sanget menika wonten es duren. Sanese pariwisata ingkang kawentar kalawau ugi taksih kathah pariwisata ingkang kirang perhatian saking wisatawan. Salah satunggaling wisata wonten desa kula inggih menika Desa Cipaku. Ing taun 2016, Kabupaten Purbalingga ngrencanaken Desa Cipaku dados desa wisata. Amargi kathah miguna wisata sejarah lan alami. Panggenan sejarah ingkang paling kawentar inggih menika wonten Situs Watu Linggayoni lan Situs Watu Tulis. Situs Watu Linggayoni menika wonten ing Dukuh Mata Putih. Watune wonten kali ingkang rupane bunder kados tigan lan tengadang watune bentuke bolong. Miturut pemanggihan yang sepuh rumiyin, Situs Linggayoni dados salah satunggaling asal usul nami Purbalingga. Amargi lingga piyambak tegese nami raja utawi tanda. Situs Linggayoni dados salah satunggaling asal usul nami Purbalingga menika nami raja utawi tanda kesuburan. Amargi watune piyambak sebelahan kali Tlaga Bata Putih ingkang dados sumber pengairan wonten Desa Cipaku. Wisata sejarah kaping kalih inggih menika Situs Watu Tulis ingkang wonten Dukuh Pangebonan. Situs Watu Tulis salah satunggaling peninggalan penjajahan Walandi ingkang awujud prasasti. Prasasti ingkang kawentar wonten mrika inggih menika prasasti ingkang segede gajah kanthi relief stratan basa Sanskerta ingkang diwaos Indra Wardana Wikrama Deva. Miturut pemanggihan yang sepuh, ukiran kasebut tegese nami raja. Ananging dereng mangertos saking raja pundi. Amargi Cipaku piyambak rumiyin kangge rebutane antara kerajaan Cirebon lan kerajaan Surakarta. Sehingga sinebu Cipaku inggih menika singkatan saking Cipaku Padubuana. Para rawuh ingkang kula hormati. Sanese wisata sejarah budaya, Desa Cipaku ugi wonten wisata alam ingkang asli. Inggih menika wonten Tlaga Bolangirit lan Jur ini. Tlaga Bolangirit menika
kelepatan, mula nyuwun agunging samudra pamuksa.